Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki ndi mripatuk merem. Ha. Maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa kowe iki amung ati pawi tane luput pisan Tangan sempel. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang dan yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. Aja matiku keri. Angel. Ya wis, keri ya wis. Ya. Angel ka langku. nyapun dadak ambekan dengar. Ambekane gak tutuk to. Tan kena tinumbas arto siang pantoro ratri mung eling mani ing ati setiaku iso anduweni sang ayu sulaki Rasa kangen hang liputi lintas dadi saksi mobayane dadan balen jani janji sabayang ngerti sabayang Mongayu tresna mungkin Arya Tanda susah jroning batinku Wong bagus santep marasatimu tresnaku tulas rening kalbu senajan karo Yo. banyu Solo. ra bakal sirna Senajan nyawa ancan Ciblon ke Mas Anggit. wis tresna rapi Baik. kati pisan Ayo Mananda ayo dene kan salemu Mak
esek. Tiang Pantoro ratri mung eling manis sing ati sebiaku marang sang Lagi gandrung mau tinju, diajak iki gandrung kok ngunggah-ngunggahke pundak iki lho. sing mesra Iya. Sing mesra to, Mas. sumunar dadari suaramu apik dah tenan wis apik apik tenan apik kok njarem lintang hange bagi tawang aku sing ket sore ket mau ngadeg jejer rung tau ngene kok kowe munggah le mau ra gelem ngene Rezekine dewe-dewe ya. rezekine dhewe-dhewe Wong urip aja nolak rezeki. ternyata Elisa selerane rendah Ayo. soalnya wong waras wis umum Ayo. senengane sing nyentrik Ayo arang-arang lho nek sing denok seneng karo babi hutan ayo. Mbak sampean pengen tak ngono ora Kayane anu kayane. jare Aku tak bayangke. oh padha edane aku karo ngene-ngene kok Iya Lan, oke. Ayo. wanci ratri wus Ngalah. larut Nembang karo watuk oke watuke. swara angin angidit midit Ya. Terus koyong gegaring gegerit. Gegerit mana kok gegaring? gegeret mana kok gegaring mana kok digaringke nyar mbok pangan lho rungon-rungonen Wong kuping bosok nggo ngrungokke. koyong gegerit mana wong kang nandang wuyung Ya.
Jamil janggutenan, Jamil janggutenan. Jamil janggute kuwi lho kok natane gobloke. Aduh Enak. Delok mana Pade? Enak Pade. Enak jangkute Elisa kok. Enak. Acar daden-daden. Ayo, tutuke. Apa ora kena takon? Taman ke taman loro asmara. Duh kusuma wilangan songolan kali. Songone piye? Ngene. Songo piye ngene? Lah iki pikir ceblok tak cele. wah driji ra genep nek. Ayo. Mugi welas mring no kula. Ngopo mutah-mutahi ngopo. Yo. Anu langgame Nyidam Sari dening Mbak Elisa Orkarus Alaso. Aku usul itu ra. Apa? Sekali tempo dadali Bagong. Oh iya. Gak partner karo aku. Nggih, heeh. Wis sisan tak genepi dadi aku ngentekke Bagong iso genep 6 lho. Dadi sing mati Bagong nemen. Ya aja. Yo ditayupke sing joget Nanda. Ayo Nan kowe joget sik Nan. Goblok Ram kok. Dikei vitamin kok lungguh. Ayo karo Mas Gareng kono. Dibut loro. Lah aku ora mirsani ya. Mboten kok mirsani. Ayo, ya Mbak. Mbak Elisa. Ya, bergerak. Thank you.
sinebut pahlawan putri Nunano yo Sri Huning Mustika Tuban jas Masuk bawa yo ekspresine ngono kuwi Mas. Kanjeng sira lawe moga-moga ya itu jojo ning kene ya nang amin amin Pak enggak Pak sinten Pak Rojiun wah Duk prangkum bojone goro bebelo wiratmaya tan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban